Hak Prabu. Ut. Ha. Hut oh hat. Ah. Ah. Has. Wah, mati tenan aku. Waduh yung. Waduh. Weh! Wah! Wah! Het! Weh! Duh! Wow! Hut! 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 Tiara! Wat! Tenan! Wat! Wah! Wah. Has. Hoi, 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 pot tiar kowe. Oh, cekak. Oh, wet, oh, tiar. Hai. Oh. Hai. Oh, het. Wah. Oh, het. Ot. Ot, at, wet, tiar. Ah. Oh. Hei, hei, ho, hei, awas, hot, wah, hei, hot, mati tenan, wah, aduh yuk, wah. Ah. Tumbakku tak dorpa. Wah. Oh. Yo. Oh, wetian. Haha. Hut, hut. Hut, hut. Hut, wet it. Oh yeah. Wah. Hut, hut, wet it. Wah. Hut, hut. Oh, wet tian. Wah. Wah. Iya, iya. Hut. Ah. Aduh, mati aku. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. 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 Hut, hut. Wedan. Oh. Wah. Hot. Hot. Ha. Oh. Bat. Oh. Aduh. Oh. Hot. Oh. Hat. At. Hut. Oh. Wah. Oh. What? Hot. Ah. Oh.
Oh. Hut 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 wae. Hut pot yar kowe. Ho. Hut hut hut. Oh, hut oh. Ho. Pot yar ah. Oh. Borat wetengmu iki. Ya. Tuga kulumu kowe. Wah. Tut biar. Hot wah. Hut oh. Hat. Wah. Harang keranjang tak tumbuh parat. Ho. Has. Hei. Hop. Nyo balik ki. Tuga kulumu kowe. Hei. Ha. Ilang nyawa para atau yo mati aku atau yo. Oh. Mundur kabeh Purwadya. Gulungen genderamu, bongkana gamanmu. Aja semruwet ana ngarepe Prabu Dewa Sarana. Ayo. Ih mungsuhku maju rene. Tinjung kerak. Aja mung ijen maju bareng Wadya Pancala. Lakon tak candhak cemplunge kedung bathik ora bosok arep ngerti aku. Cemangkahang grosur sumbar. Menungso branyak sapa kowe? Terus semeno. Bali takon kowe sapa? Prabu Dewa Sarana. Maju rene. Yen pancen kepengin nyidam terbelo. Durung tau krungu kondange Prabu Dewa Sarana. Jalma mara jalma mati. Menungso kepethuk Prabu Dewa. Wah! Wah, parat ing tengah alun-alun ketingal wonten dahana murup mangalat-alat. Trotari nubung tiyang semanten kathahipun inggih penemban. Lajeng lato menika kagem menapa to sang penemban? Ketingalipun badhe kangge ngobong. Inggih.
lajeng ngandika waspadaken saking ngriki. Hambok bilih mangke wonten wujudan ingkang nyolowadi. Kula aturi krida Raden kanthi mata aji kidang milar tumuli kasauta wujudan kala wau. Sinten ngertos bilih wujudan kala wau kangge wadhahipun Ibu dalah para Pandhawa Raden Sedewa. Oh inggih. Sajak kajarak badhe dipun besmi wonten ing madyaning dening para Kurawa. Nuwun pangestu Purban ngantos-antos Raden. Wau kaya mangkono. Ing madyaning alun-alun wis ketingal hurubing dahana kang mangalat-alat sak lumbung Bandung dhuwuri. Begawan Brahmana sabda anyedhaki marang papaning latu. Ponang kantong karo Mbosigra den uncalake marang madyaning dahana. Mangkono Dyan Sedewa ingkang pinaringan aji kidang milar saking Sang Sabda Jati amung tansah mandeng dhateng pernah-purnang latu. Dupi wonten kantong den uncalaken ing madyaning geni. Padha sakel Raden Sedewa krida mlumpat reginas kadi satataning kidang. Kebat kaya dilat kesir kaya kathik nyaut marang kantong karumba. Sigra Sang Sedewa mutahake marang kanampesane. Sora mbok ngamuk punggung dahana kinaya bal-bal ngantos marata salun dadi geger para Kurawa. Ana apa sengguni aduh ketiwasan penemban. Kalau paduka nguncalaken punang kantong karumba, kula mboten pangling Sedewa ingkang nyaut. Lho, Sedewa ki sapa menika ragil Pandhawa lho. Wis tak jala kabeh setunggal ingkang braja menika dereng kenging jala. Malah wekdal mangke geni dipun awut-awut ngantos rata sak alun-alun sami kobar para Kurawan barisanipun. Weh, dudu karepane Sedewa iki mati dening tanganku. Anungan nindita nggih Sedewa. Ora nyana sira bisa nyelametipun iblan para kadang-kadangmu.
Adiku di adiku katengipun Kakang siadi nyambung umurku Yai. Sedewa ketok kekendelamu. Gusti paring kemurahan dene ora katut dileboing kantong karumba. Malah kowe krida bisa nyelametke ibu lawan kadang-kadangmu. Adiku bocah bagus. Isih timurus menolabuamu Yai. Oh, adiku Sedewa. Pun Kakang banget nedori marang siadi sabab napa pun Kakang pun kadang munggah Kanjeng Ibu Yai. Nuwun inggih Kakang Mas. Sapa ingkang maringi daya luwih marang sira kulup? Inggih Ibu. Kula madosi Kyai Nayantaka pinanggih Sang Begawan Sabda Jati saking Argamulya. Kula pinaringan ngaji kidang saha donga gumula geni Ibu. Ngertos wonten kanarba ingkang dipun nuncalaken lajeng kula saut jebul menika isi Kanjeng Ibu. Anakku nggih, anakku ora ilang mun Ibu Tarabiat maca sira Sedewa. Nyata wis ana kemanunggaling lare batin silawan para kadang-kadangmu. Mung tansah tulung Sedewa. Meninggih. Muga Gusti tansah ngudaneni manjangake marang Yusmayo nggih Sedewa, anakku lanang. Ana pandhita iki sapa? Aku Begawan Sabda Jati. Kowe sapa? Aku Brahmana Sabda. Arep apa? Ngupati Sedewa wis dadi tanggung jawabku. Tak jaluk langkah ana kunarep aku. Lakon pagas janggamu tadana tanganku. Wah! Duh! Ah! Sampun Kiai, sampun. Kula sampun kapok Kiai. Kapok-kapok apa? Nerak tandangi kok ora kapok. Sampun Kiai, sampun. Ora sanda tak sumpan sampun. Iki sitok jalu ya kaya ngene iki. Durga kowe. Dadak mimpi Pandita Bari sing akon sapa? Aduh Kiai, aduh. Aduh men kok ngandhap atos. Satos karepe ora karepe. Nejaragane alun-alun ya kaya ngene iki kedadeane. Aduh sampun tobalan nganti mlacat kabeh. Wis ora peduli. Sampun Kiai, sampun tobat wong garap kaya ngene. Nyejaragane wong tuwa garap aku wis kaya ngene iki. Wis ora iso kaya ndemben meneh. Wis kaya ngene iki garap aku. Sampun Kiai, sampun kula sampun tobat Kiai. Nyuwun pangapunten Kiai, Batu panganti suwek kabeh jarike kaya ngene Batu. Gabul suket. Wis lega atiku. Iso ngesokke kanemsonku. Tobat. Ora milih nggon. Golek kloso ya angel ya. Wis iki. Babut ijo. Pun dalem sewu nggih Kiai. Kula ingin dados Brahmana Sabda kala wau aku Sabda Jati mau. Kowe rekor Pandhita ki arep apa? Kula nuwun namung badhe nyengkake dhateng kundur paduka. Halah nyengkake piye padune karep mati ben ora kelakon to.
Sampun Kiai, sampun. Patul bareng nganti perih kabeh. Melicet. Kok diyodium. Inggih. Nyetak wis ora prigaya mung ngono kuwi saku temandang. Kok kelemon Kiai. Bedipun sprek. Sebenarnya aku yanget. Malah ning nganti ora bali tanono. Tobat anakku ayo bali wae, ayo bali. Kados pundi Ibu? Anakku nggih Irambos, kowe salina jeneng sing asli wae ya nggih. Kowe dudu Dewasra nanging kowe Prabu Irambo. Iyi. Kelampahan Dawalan Dursilawati dha apa-apa wis konangan danyange kok nggih. Sinten Kyai Semar sing gagake marang karepku? Wah dalah. Kedrawasan Sidawurunggonku rabi terus pundi Ibu? Wis terima-terima ya nggih, mengko golek wong wedok liyane wae ya nggih. Oh ngaten. Iya aja kalah karo Markeye kowe ya nggih. Wong Markeye wis iso milih kok kowe ora iso milih ki kepiye? Inggih. Inggih. Nun inggih Ibu inggih. Ibu kok ora dikathah tatunipun melecet menika. Wis aja takon. Aku bar digarap karo Kyai Semar Batu Batu, Pak. Kuwi ladalah. Kedrawasan. Wong wis dadi MSM. Apa? MSM. Kuwale. Ora judak rembukan. Iya. Wes ngrayu bali wae ya nggih. Li waktu diangkah pati pedo ya monggo Ibu ketiwasan situ gagal karep. Waduh. Bratasena, apa isih urip? Iya, Gusti sing jangkung Bratasena. Njaluk pati Dewa nyotadha ana tanganku. Wah! Wah! Ah! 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 Wow! Yo! Oh, wetian. Ha ha. Hut, hut. Hut, hut. Hut, wait, it. Oh yeah. Wah! Hut, wet, it. Wah! Hut, oh, wet, tian. Wah, ha ha. Wah! Iya. Put! Ah! Aduh, mati aku. Oh! Wah! Wah! Oh! Wah! Ah! Wah! Hut! Dan oh wah out ha oh bat oh aduh hot oh hat at hut oh wah
Yo. Hut, oh, het, tanda kowe, wet, tian. Wow. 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 Hut, het, hut, wet. Wah. Wow. Wah. Wah! Wah! Weh! Wah! Ha! Hot! Ho! Tapi! Oh! Hut, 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 woi, hut, pot yar weh. Oh, hut, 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 oh, hut, oh, ho, pot yar ah. Oh, porot potong yuk, ya. Tuke kulumu kowe. Wah. Tut tiar. Hot wah. Hut oh. Wat wat. Wah. Harang keranjang tak tubuh parat. Ho. Has. Hei. Hop. Nyo balik ki. Tuke kelumu kowe. Hei. Ha. Ilang nyawa barang atau yang mati aku atau yang Oh. Mundur kabeh Purwadya. Gulungen genderamu, bongkono gamanmu. Aja semruwet ana ngarepe Prabu Dewa Sarana. Ayo. Ih mungsuhku maju rene. Tinjung kerak. Kadya putulan
Aja mung ijen maju bareng wadya Pancala. Lakon tak candhak cemplunge kedung bathik ora bosok arep ngerti aku. Cemangkahang grosuru sumbar menungso branyak sapa we? Terus kok semeno. Bali takon kowe sapa? Prabu Dewa Sarana. Mak jorene yen pancen kepengin nyidam terbelo. Durung tau krungu kondange Prabu Dewa Sarana. Jalma mara jalma mati. Menungso kepethuk Prabu Dewa. Wah! Weh! Wah, parat. Hei! Wah, kowe. Hut! Wah! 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 Hei! Ah! Hei! Ah! Hei! Mati tenan aku Edian. Ah! Ah! Edian. Ya. Kowe hut potiara at ya tumbakku tak ono parah. Has kerisku tak ono. Wedian, gowo keris. Ayo. Iya. Hat. Wow. Ya. Hei. Hei. Wow. Hei. Wah. Hot. Wow. Ah. Hei. Hot. Hat. Ah. Wah. Tuh. Hot! Asti kowe. Hot! Oh, ah! Wah! Wah! Loh, parat. Wadya Pancala kan ngalang-alangi sing dadi karepku. Nggonku bakal goleki para Pandhawa. Ayo kowe maju bareng-bareng barat mbuh tibamu parat. Ayo, masuk. Oh! Hei!
Wah, wah. Wah. Wah, wah. Kowe resik sing tak tipe palengku. Dudu kowe sing tak goleki. Goleki dununge para Pandhawa dene iki. Palugon laguning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu Hayono kang tanah golong gumolong manadu koro Boleh tak tamu. Ut. Ha. Hut. Oh. Hat. Ha. Ha. Has. Wah. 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 Mati tenan aku. Ordo yung. Ordo. Weh. Wah. Wah. Het. Weh. Doh. Wow. Hoi. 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 Hot. Tiara. Wat. Tenan. Wat. Wah. Has. Hoi, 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 pot tiar kowe. Oh, cekak. Oh, wet, pot tiar. Hai. Oh. Hai. Oh, het. Wah. Oh, het. Pot. Ot at wet tiar. Wah. Oh. Het. Het. Oh, het. Awas. Pot. Wah. Oh. Hei. Pot. Ah. Oh. Mati tenan. Wah. Oh.
Aduh iya. Wah. Oh. Tumbakku tak dono, Pak. Wah. Oh. Yo. Oh, wetian. Haha. Hut, hut. Hut, hut. Hut, wait, it. Oh, yeah. Wah. Hut, hut, wetian. Wah. Oh, wetian. Wah. Wah. Iya, iya. Hut. Ah. Aduh, mati aku. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. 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 Hut. Wow, wah. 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 Wah, dan. Wah. Wah. Out, ha, oh, bat, oh, aduh, oh, hot, oh, hat, hot, oh, wah, oh, bat, hot, oh, weh, ya. Oh, what? Tanda kowe, what? Dian. Wow. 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 Hot, what? Hot, what? Wah! Wow. Wah! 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 Oh! Weh! Wah! Oh! Ha! Hot! Ho! Tapi! Oh! Hut! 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 Weh! Hut! Pot! Yar weh! Oh! Hut! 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 Oh! Hut! Oh! Ho! Pot! Yar eh! Oh! Borot potong yuk! Ya! Tuke kulumu kowe. Wah. Tut biar. Hot. Wah. Hut. Oh. Wat. Waduh. Karang keranjang tak tumbuh paras.
Hop. Wah. Nyo balik ki. Tugel gulumu kowe. Hei. Ha. Ilang nyawa para atau ya mati aku atau ya. Oh. Mundur kabeh Purwadya. Gulungen genderamu, bongkono gamanmu. Aja semruwet ana ngarepe Prabu Dewa Sarana. Ayo. Di mungsuhku maju rene. Tinjung kerat. Aja mung ijen maju bareng wadya Pancala. Lakon tak candhak cemplunge kedung bathik ora bosok arep reti aku. Cemangkahang grosoro sumbar. Menungso branyak sapa kowe? Terus semeno. Bali takon kowe sapa? Prabu Dewa Sarana. Maju rene. Yen pancen kepengin nyidam terbelo. Durung tau krungu kondange Prabu Dewa Sarana. Jalma mara jalma mati. Menungso kepethuk Prabu Dewa. Wah! Weh! Wah, parat. Hei! Mati kowe. Hut! Wah! Weh! Wah! Hei! Mati tenan aku Edian. Ah! Ah! Edian. Ya. Het! Ah! Mati kowe. Hut! Mutiara! At! Ah! Wah! Ya.
tumbakku tak ana parep. Has. Kerisku tak ana. Wedyan, gawa keris. Ayo. Iya. Wow. Ya. Hei. Wow. Wah. Hot. Wow. Hei. Hot. Loh, parat. Medya Pancala kan ngalang-alangi sing dadi karepku. Nggonku bakal goleki para Pandhawa. Ayo kowe maju bareng balang barat mbuh tibamu parat. Ayo, masuk. Oh. Hai. Wah. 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 Wis resik sing dadi pepalengku. Dudu kowe sing tak goleki. Goleki dununge para Pandhawa dene iki. Palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu Hayono kang panagolong Gumolong manadu koro
Minangka sabenting carita ing mangke datan kadikang mapan ing madyaning denda catur ketingal lerem ing madyaning papan pangibadah sak jawining negari Pancala nenggih Sang Ratu Kunti Talibrata ingkang pinarak sinebat ingkang para putra nenggih Radyan Punta Dewatan Kantun Radyan Permadi katingahan bergagah panenggak Panodyan Werkudara Sang Bratasena tatan kantun nenggih Radyan kembar kemanikan Nakula Tuwin Sadewa ya sang pinten kelawan tangsen sampun dangu lenggahing Sang Ratu ewas manten dereng kawiyos kang dadi pangandikane teka mangkono rereh ruruh ririh hangarah prana sadering Sang Ratu Kunti Talibrata Soroting pandam sumuluha madangi jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan Sang Dyah manahan kung sumungkem guling kang ton mangrepo Birak tentik pranto huluna tadah runtik Tonggir kabeh wae putraku para Pandhawa Puntadewa Bima Permadi kembar nuninggih wonten dawuh ibu keparing amiji keng putra pun Puntadewa kula wonten timbalan ibu amiji dhateng keng putra pun Pamadya Babu Kundya napa nuwun kula ibu Laran dhisik nggone padha lumaku kulup sinambi ngaringake napas ya nggih. Yen panjen Babu Kundi wis krasa kesel, mara kene tak gendong wae Babu Kundi. Ora nggih Bratasena. Pun ibu isih kuat lumaku durung butuhake pitulunganmu kulup. Ngene ya nggih Pandhawa kabeh.
Aku banget muji syukur ngersaning Gusti kang nyipta jagat. Denipun ibu pinaringan atmaja kang tansah mbangun miturut marang apa kang tak dawuhake ya nggih. Duh Kangjeng Ibu. Sampun sakmestenipun kula sakadang kedah mbangun miturut menapa ingkang dados dayipun paduka Kangjeng Ibu. Jero paduka Ibu minangka wakiling Gusti kang nyipta jagat. Sesembahan kula ingkang wonten ing Madyapada menika Ibu. Nun inggih Kangjeng Ibu. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula boten ngestokaken sedaya dawuhipun Kangjeng Ibu. Pun permati boten purun dipun sebat anak duraka. Namung labet kula boten mituhu dhumateng dawuhipun Kangjeng Ibu. Babu Gundi. Ndak jaluk anakmu aja kulina dialem. Merga aku wedi yen anak mung dialem mongko le ngalem krungu karo bocahe. Ora urung mengko banjur dadi bocah ugungan. Dadi bocah kang lari marang tata krama. Gedene dadi manungsa kang uripe mung seneng dialem bono marang wong tuane. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Menawi para putra dipun anggep mbangun miturut labet sedaya kala wau inggih awit saking piwucasa dipun tuladani Kanjeng Ibu piyambak. Iya nggih syukur bagi sewu yen to sira padha terapi penemu kang mengkono kulup. Ngira anak-anakku kabeh lelakon nalika bali segala-gala kang kepungkur. Kena kanggo piwulang lan pepeling tumrap marang awake dhewe. Ingkang surasane aja padha gedhekake seneng-senenge ning sakmadyaning swasana kang lagi mrihatinake iki ya nggih. Nuwun sewu Ibu. Menapa ingkang dipun kesaken Kanjeng Ibu menika wau. Ingkang tak karepake mengkene kulup sira padha nyemurupi dhewe. Wektu iki isih akeh para kawula kang padha mbutuhake pitulungan. Isih akeh para kawula kang kudu dibiyantu uripe. Para kawula kang padha ketaman penandang kang uripe sarwa memelas sing kudune wajib ditulung. Nanging pagene ya dening aku lan kowe kabeh kang urip cedhak karo punjering ibu kutha negara teka malah padha gedhekake pesta raja tanpa gelem noleh marang kahananing para kawula kang lagi padha nandhang prihatin. Mula ya wis trep yen to bali kang kanggo kajang pesta mau banjur kobong. Kuwi mujudake sawijining pepeling saka Gusti. Aku lan sira padha dijawil rasamu dening pangeran supaya aja padha wuta atine. Anakku nggih isih bejo kemayangan dene aku lan sira kabeh. Pinaringan marga kang bisa sumingkir saka bebaya geni lumantar garangan putih. Kang tegese Gusti isih tresna marang aku lan sira. Krana isih kepareng nuduhake dalan kang ngancuk marang keslametan kulup. Mula wis wajibe menawa aku lan sira kabeh tansah unjuk syukur lan nyedhakake uripe marang pangeran ya nggih. Nun inggih kaluhuran dawuhipun Kanjeng Ibu. Mugi-mugi para putra pinter hanyukuri dhumateng nikmating Gusti kula Ibu. Kula Puntadewa iya. Babu Gundi. Kepriye nggih Bratasena? Kobonge ngang bali mau. Apa ora merga pancen ana sawening manungsa ingkang sengaja bakal mateni Babu Gundi lan aku sak sedulur. Kanthi diobong ning kono. Sabab yen nonton kahanan kang tak sumurupi. Kabeh bekakas kang winanggun dadi bali mau tinemune jebul barang-barang sing gampang kobong. Nitik saka kuwi batinku ngandhakake
wangune ana wong sing jarak arep mateni Pandhawa lawan Babu Kunti lumantar pesta raja mau. Bratasena, Babu Kunti apa? Ndak jaluk atimu aja jubriya marang sapa wae ya nggih. Menawa kowe durung weruh dhewe aja sok ngarani. Jroning alam pikiranmu aja tok regeti kanthi ndakwa marang sapa wae ya kulup. Pancen kudune ya ngono kuwi. Nanging bapakku Pandhuswaragi wis tau paring dawuh marang aku. Ingkang surasane wong urip aja ninggal marang kaprayitnan. Mula supaya kareben tansah prayitna uripe jroning alam pikirane kudu lilambaran pangerten. Yen sing seneng karo sing ora seneng kuwi akeh sing ora seneng. Iya kani mangkono iku uripe tansah gedhekake kaprayitna lan kawaspadan. Mengkono mungguh dawing swarga bapakku Pandhu Babu Kunti. Bratasena, Kang Rama dawuh mangkono mau ya bener ora kliru kulup. Pancen wong urip mono aja padha ninggal marang pengati-ati. Nanging uga ora kliru kulup. Menawa awake dhewe nyuwunake pangapura marang wong kang lagi keblinger pikiran lan tumindake mau ya nggih. Wong mau enggal pinaring ana weling yen urip mono kudu tansah mat sinamatan lan tulung tinulung Bratasena. Dawing Babu Kunti iku pancen gampang dikandhakake ning 1001 sing bisa nglakoni. Brata